Penampilan artis kita, presiden kita yang dari Sragen, dialah Eka Setugel. Matur sembah nuwun. Gosek, aja lu gosek. Nggih sangune. Salaman kok sangu. Nggih, dalang greng mboten nyangoni niku isih. Iya, iya, gambleh ae iki. Eh, pira iki? Pira sik, Om, jur ngatong ae. Nggih mboten niku. Pira iki? Niku. Bener. Tuh, cobi ta, cobi. Kula niku rada pira? Cobi kula. Satu. Satu niku sadar ngapusi wedi demek niku nek duit palsu kathah lho. Terawang riyen. Pinter. Mang manut kula. Duit palsu niku kathah. Iya iya yang. Kok ya. Terawang riyen cobi. Lagi iki lho aku kalah karo sinden lagi iki lho yang. Biasanya aku nek ning kono-kono iki sinden iki tak plekoto remuk sik. Ini lagi iki lho aku iso kalah karo kowe lho. Nggih mriki. Niku pengetahuan berarti jenengan mungkin nek angsal napa arto niku kudu diterawang riyen. Iya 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 gamblek. Matur sembah nuwun. Anu para sedherek, para tamu sedanipun, Bapak Ibu sedanipun nggih, dalang greng menika lomo nggih. Mugi-mugi berkah nggenipun wayangan, anggipun ringgitan nggih. Mugi-mugi laris nggih. Iya lunyu entuk-entukan kok. Kula dongakne nggih. Pancen niku dalange pun bagus, lomo nggih. Wis sesuk kula petuk mleh to, 200. Mleh mundak terus nggih. Jan sekolah nang Solo pinter ngemis saiki. Ora dik jujur, ora kok bukannya aku berkata yang lain-lain, bukannya napa bahasane ngelunturke kawibawan sampean mboten. Yang jelas yang namanya dalam panggung itu adekan sandiwara. Yang jelas kula seneng kaya sampean. Isih muda tapi penuh kreativitas, menjadi kebanggaan, tak dongake sampean presiden, menjadi kebanggaan untuk Kabupaten Sragen. DEK Setugel. Oh, sip. Amin. Matur sembah nuwun. Dek, ini gini dek. Ternyata ono kadang sing arek ngaturke pasumbang. Umpama sampean ora lenggah. Sampean tetap di situ mempersilahkan sapa ingin kok sing arek ngaturke pasumbang mbah bawa mbah nyanyi, sampean ngancani. Nggih, ngancani. Oke. Nggih, saged. Iki ngene, iki layang sik wae didhisikke ya. Nggih, nggih. Nah, iki engko mbok menawa ana tambahan meneh kanggo sampeyan. Mbok saka piyayi sing arep ngaturke pasumbang, mbok saka aku dhewe. Wah, nggih niku dalang, dalang jan pancen dalang lomo. Iki dompet lomo. Dompet. Dompet. Pun bagus. Aja samar. Nah, aja samar. Piyayine tesih nem bagus lomo nggih. Rasa ngalem. Oh, alah. Dik, iki tak anu ya. Tak macane. Nggih. Wacane. Heh? Wacane, tak wacane. Yo iya wacanen. Piye ta? Wah, jare jenengan waos piye? Lho, la yo iki enek layang, Dik. Tak macane. Lah nggih, tak wacane. Lho, yo nyo. Nyo. Nem lomo bagus. Lah kok aduh. Wacanen yo iki lho wacanen. Aku ki dalang apa perintah? Maksudnya iki tak wacane ngoten lho. Lho la yo nyo. Wes aku mulih ra apa kok. Ngadi besok kok ora apal. Heh. Katur Mas Greng menika wonten Limbukan menika Mbah Sagi HS. Sing endi iki piyaine? Mbah Sagi HS. Menika yang kakungipun Ken Bowo 100.000 sing wis ditampa Eka. Nah. Nggih, sing dit panas lho Dik. Oh, dit panas lho kuwi lho. Wis. Lho, nang nganten ngono kabare setunggal melih dalang greng niku pinter ngapu. Kok ngapu sih piye tak? Jenengan niku ngendikan dana niki saking tasen jenengan lho.
sapa sing ngomong kok tasku? Lalu? Aku ora ngomong, nyok dhuwit 100. Lho perkara dhuwit ki lak dhuwit kok kene, ora kok dhuwitku aku ora masalah ora ngomong kuwi. Kuwi dhuwit panas wis, gaweanmu. Enten enten wingi teng mriko. Kene iki dole sumber lawang lho. Heeh. Enten dalang enten dhuwit saweran dipekke ambak ngising mboten saged ngadeg lho. Kuwi nek nang sumber lawang nek kene tidak berlaku, tidak berlaku. Nek nang kono di sini tidak berlaku, tidak berlaku. Ora iki lho piyayi niki diaturi rene, bisa pinak-pinak panggung kene. Sampean ngaturi asmane iki mung sapa mau? Sinten? Sapa? Mbah Sagi apa sapa? Mbah Sagi HS. Heeh. Oh. Monggo Mbah Sagi HS katuran minggah wonten panggung. Oh, diaturi. Nggih, nderek. Nek dite gawonen dite gawonen. Niki saestu. Heeh. Panjenengan kodan mesti kula anu critane wingi teng mriku nika to? Oh, ora, ora kok perkara wedi iki ora. Kuwi hakmu bagianmu. Oh berarti ini hak e kula. Heeh. Matur nuwun. Dalang tek. Ora usah ndongake neh, wis basi. Ayo diaturi pinarak iki. Sing aturan Mbah Sagi. Allah, tetep, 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 tetep. Semangga. Wonten mboten? Mbah Sagi, oh mereka wonten. Oh, mangga, mangga, mangga. Wani nggo sapu kawat iki DK. Iya. No. Heeh.
Hoi. Hoi, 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 Deka. Yo bener pancen lagu kuwi pundutan yo kudu dituruti, tapi kan mengingat waktu Dek ya. Engko perkara apa pundutane sing lain-lain disesuaikan nggon patete, engko disambung maneh nggon pancine songo, nggon pas gara-gara utawa metute truk. Kandane Kang Sekar Gadung.